Nyapo iki? Es, nyapo iki? Bah, nyapone iki. Montor kok panggah mogok ae. Is, gak kena dijak nyambut gawe iki. Eh, alah, yo. Es, golekne bengkel apa tak rosokne pisane ngene iki. Bah. Lah, iki wong iki ae. Lek. Hei, Apa, Mas? sampean ngerti apa ora? Bengkel motor ning kene, Lek. Motorku mogok ya. Apa? Bakul tahu, Mas. Durung lewat koyoke. Kok bakul tahu. Bengkel motor, Lek. Mal bakul motor. Bakul motor ning kutha kono to, Mas, kok ning kene. Samane kagak ngono. Iki lho. Iki mogok, Lek. Bengkel motor, bengkel. Oh, alah. Motormu gembos apa rusak? Motor iki mogok, Lek, ora kena diuripne. Kene mumet nyurung kok adohan kono. Walah, engko gek spione kualik, Mas, nek masang. Iya to ki. Mogok lek ora kena diunekne lho ora muni kok spione iki lho. Oh, lek gak spione, kira-kira rujimu iki lho, Mas. Ambyar kabeh enoke. Kok panggah ngono ae. Iki mogok wis angel tak kok sampean iki. Buh, ngaleh ae. Es, ngaleh lek. Bet. Oh, pancen kaya cah gemblung opo piye to jane iki. Kok dudu-duwe malah ngalih iki. Wong genah barang. Es. Umat iki panggah. Soro. Nyambut gawe lagi budal kok. Enak. Wah, es. Umat iki rasane. Mas, aku arep takon nek. Anu ya Mas, motor ki mogok. Sampean ngerti bengkel motor apa ora? Kok kesel aku ning kono. Ket mau nyurung enek 500 kilo. Sikil ki rasane tekok kabeh. Kira-kira sampean ngerti apa ora? Sik to. Sampeyan iki ngerti apa ora? Buat bengkel motor iki lho motor rusak kok ae. Ngerti apa ora jane? Panggah ngene petokane karo wong iki. Remuk iki panggah.